Jadi kalau kakak tahu Izin kakak tahu. Ih, kesakan jauh.
Inggih Gusti. Saking menika kula ingkang perkembangan los dalem ing raja Bapa. Apure kados tepok padaning saking para kados pundi purwanadya usanipun wonten ing dawa kakang Patih. Gusti Kyai Prabu Erlangga keparko arang amtoy kepatian nedya matur naik sadèrèngipun kathah kula matur kula ngaturaken pangabekti kula Kyai Prabu siji kenging babagan kaharjan wonten ing bumi dawa inggih negari Kadirilaya ing Palenggan menika anggen kawula sampun niliki saha netra dumateng kaharjaning negari Dawa sadaya para kawula sami nandhang cekap ing boga wastra tinah sandang pakan lan boten wonten para kawula ingkang nandhang kacintrangan kepara ing pasewangan ing Palenggan menika para kadang-kadang kula sempurna lerenging para kadang Senowati sampun kepalan rawuh tediasuk pangabekti tediasuk nuhuni dumateng Paduka Kyai Prabu Sabdal panjenenganipun dados sesapa wonten ing dawa kersanipun panjenengan tetap kayate saking para prajurit tetap sampai hati saking diri Adik sinuwun ampun latos kenging para kadang-kadang kula pinggahipun para kadang Sentana tertentu boten wonten ingkang bojiwan asma panjenengan dalem kepara sami padha mangkat kumpul derek kabyantara pismanan ing keri karo derek mriku Gusti bagus yen pematus meraten lungguh kang sisai inggih Gusti dawuh injil kawula katindalan kula Gusti Prabu Anggen kula ndhaken sesambungan wonten ing Praja Dawa pimpin para sabunging ngayomani praja wonten olah pindhani yudha sedaya tansah trampilan dinas anggen ndhake sesambunganipun sedaya injil kula dawuh panjenengan badhe kula estukaken sumpah pemarang Kepala sampun dados bab sumpah kula mbok bilih sawanci-wanci ndonga wonten ingkang badhe rusak tatanan prajurit sampun siap-siaga jonggo lan budaya kula tata wanita Kakang Patih di komputer dalam Gusti menika prajurit itu tengkung rompet yang tolong sawijining prajurit ingkang tansah
Beripun dhewek ing lipat ugi tentung beripun didati sesabetan. Yai Prabu keparang matur kompat nyuwun ageng samudra pangeksan. Para kadang-kadang kula tinggahipun para sentara negari ingkang inggih palenggan menika sampun rawuh, ingkang inggih palenggan menika sampun manunggalaken cita rasa budi karsa nyengkuyung dhateng lekas panjenengan Prabu. Para kadang-kadang anggenipun sami nindakaken prakarya saha nyengkuyung dhateng paduka Yai Prabu Airangga. Bagus. Ini pun kakang patih Nalapoko ugi Nalapana panjenenganing dados pepotongan dari sabunging para prajurit ampun ngantos lewatake dalipun kula. Pangestu panjenengan tansah kawusi. Marang dika Sacoko Kasihan dawuh kula saka Prabu Kabri kewajiban Bojo wae rajida impek satu para prajurit olah pribadi peperang menika sampun kathah kemajenganipun uga gadhahi sumpah prasetya Kabri sumpahku Pasutyaning jiwara kula dhateng negari Rino antos ratri kuladah nyebrang udira manut di sampun nyebrang marang Gusti Kang Murbeng Dumateng mbok bilih ing samangke wonten dolan kula badhe tidak sabar cepat ngomong kula mangsakung prajurit kang badhe nalena bagus tunggu mati prayoga wis baru ayo iku oh kali balan kula kabeh goleng indati sesampeyan ora ndoho agen kula nindakaken sesambeyan kula sabyatu kalih kamas Hendra sedaya boten-boten ingkang mujiwani panjenengan dalam bagus Luto mati prayoga wis agen Masih ini balan kula agen kula nindakaken sabeyan kula sedaya pramu ditergas bok bilih boten orang kang gede untuk tarik gelas kita bercerita tentang dengan begitu tulis habis ingin pengundi yang tolong ising samudra kalau coba keluar bahaya sebab apa orang ingin hari habis sampai kata musik samudra jauh lagi bahagia tapi ingin tidak isi samudra ngomong ing Prajodoho gitu mas tapi berdoa dan tetap susah dengan beliau tapi berdoa beliau berarti istri Prajo sedang itu batu-batu itu cuma orang tapi dengan itu bagus susah dengan si ngape podo diwuri ya kita mas umur dari sumpah prasetya sumpahmu priye Simpo, Kulo, Simpo, orang yang jangan itu, bukan orang pasti cesro jodoh, karena jodoh itu keluarga datang dari tenang dulu, harus berdua. Bisa begini kalau kamu lawan sabuni kalau berjurit ya, kau jangan digorong. Kita dia dapat terus. Jumbo itu kita berkata itu orang lain sirah dilai jumbo jauh tapi ini goning siro
ana ing bangku pawulangan sarene regulasi tidak keprajurit sore kaulanan sedaya kelewatan ngeloti bau benar iki sira kudu sing sepot boning sinau bok menarane ing desa yen maupun kakang wis lengser soal pawulan sapa maneh yen ora ora jan kabeh ora jodoh ya itu berarti orang dia dalam bongkar saja elunggo ora penak kok diajak oke kepreso hati-hati nanti musik kepenak sama bunyi rumah ya Kencur, munir ya, dicampur ya mau.
cukupi lambang sari mau madani colone cacok. Kersane napa Kang Mas? Kersane bening sehat awake. Oh, Kae mantap. kok adimu Melawati kan ya ngerti jamune. Ya jajal tambah ono diajak. Heeh, nah jajal ngene. Besanyek kabeh bujur. Cerat iku napa to Kang Mas? Cukupe lambang sari mau madani colok kecap. Cok. Lah Lagi itu bisa cerat iku napa? kecap kuwi disemprot ning kok muni mak cerot ngono ya. Aja nganti lali jeruk nipis nek patut ya. Nggih Kang Mas. Pela Nggih, kula dawuh. nak wis ora lali lho. Apa nih Kang Apa Mas? isi janjian? Janjian kali sinten? Ae baru tukang keyboard kae ndi. Pun buatan Wis ora. orang setelah berasa. Ora setel kabeh lancip ana ing papan kene kuwi kan nunggu sira. Mongko kabeh sok ing Mancanegara ya. Dina iki awake dhewe didulu saka ing Bali Denpasar ana ya. Bali sisih wetan ana ya. Wetane Bali ana kang dulu awake dhewe. Mongko sing sengkut ya. Aja ngising-ngising karo Kakang. Buatan Kang Mas. Tenang. Nggih, saestu. Kuwi sijine kuwi, sandingmu kuwi ya kuwi. Cedhek omahmu lho. Kula. Heeh. Nggih. Oh, cedhek. Sopo? Nek bocah iki kadangku sing siji iki beda lho diajak. Bedane iki sok-sok kangen wae. Ndak tawani apa ora nate njaluk pinter bocah iki. Lah piye to diajak? Apa ya ngono to, Bu? Buatan kerjane. Oh, Bu. Ngomong sampean iki sing tukang apa? Nak pindelet. Betane jabon bayi. Wah. Oh, ngono. Iya. Ya wis kok tunggu tak dibantu. Sijine iki, sandingku iki sing sijine iki ya. Kula dawuh Kang Mas. Oh, mablang. Abi ngaren derek sowan ana idol lho. Nggih. Ora kangen to kelawan kakangmu paman kae. Kakang masmu sing rambuté pirang ae ora kangen. Buatan to Kang Mas. Heeh. Suwi tak sampe nih. Oh, ngono. Iya. Bintang putih. Oh iya, kadangku siji ora derek ngerti. Ujian Nindake sesambungan oleh bangku kawulan. ujian kenaikan kelas. Dari sisi ini, dari sisi sekarang. Ya rada maju ben ketok. Sampun kan? Oh, sangu. Piye dong kewajibanku dong? Kula. Iya, kula ndaraken sesambungan sedaya menika sampun rampung kok. Tenang. Aja nganti ngecewake bapak-bapak iki waktu yang ono tamu saka Pak Mancanegara. Sliramu kudu dibuake kabudayan ana ing Prajanegara ya. Nggih, Mas. Mongko tamune akeh lho. Saka ngendi-endi ing dinane iki ya. Aja nganti nglewake gawe ponakan. Sing siji ning iki sing kadangku iki Kula jawab iki ndaraken, Mas. sosok ini ditakoni kelawan sadurunge kok kadang-kadang lumayan iki. Oh. Pinter masak gak dulu sing siji iki ya. Piye? Iya, Dewi. Ndak kira ki apa masakan apa Dewi. Tak kira ki iwak pitik apa iwak pentok enak tenan. Walah nyokot lantar waca lendo. Napa, Kang? Aku dimasakne iwak nyambik. Walah, bocah sapa? Aku ki bengi ora turu jenengan. Goro-goro kakeane kok nyambik lho. Apa? Mas, sampean kuwi babu bukan babu ta, Mas? Aku ngerti ya. Tadi asli kok.
biasa lambung hukuman dadi yo mbak. Aku ngerti sesuk arep pasebaran ning tuwa aku belambangan dadi mah bisa sehat kabeh. Ya. Delok cahayu. Kabeh sabuning para kawula padha sowan. Yen to ngrasakake kabudayaan sanggup apa ora? Saperika sedaya sampun pripun Ama? Boten kuciwake panjenengan dalem. Ojo nganti nguciwake pun kakang. Ing mangko yen to sawijining lancing taruna muda kang ngrasakake lawan jeneng sira iki pun kakang ora isin ora mirang ngono ya. Ya sopen. Ini diajeng karo wong kakak. Seliramu lah ora ngantuk to. Ah, kok pek kebablasan. Jam opo? Oh iya. Wah. Oyo ngengel ae karo aku siji iki. Sesuk-sesuk maneh nek pengen yo sithik ngono lho. Ngapo? Ojo nganti kalah lawan kadang-kadangmu kae. Ya wis belajar bali marang Kakang Patih Rawatama. Denipun panjenengan wonten ing papan mriki kula kempalaken sabuning para prajurit. Sejatosipun wonten wigatos ing badhe kula wedharaken dhateng panjenengan. Kyai Prabu Erlangga inggih mbok bilih anggen panjenengan kempalaken sangganing para nayaka. Menawi wonten babagan menawi wonten kawigatosan sumangga kula aturi babaraken. Kula miwah para kadang sentana reja tansah ngangkungaken jenggon delengaken karma nuhuni kala ingkang dados sabda duka ing Prabu. Nanging Kakang Patih Rawatama iki saderengipun denipun kula wedharaken wigatos dening panjenengan lan sabuning para kadang-kadang iki wonten ing Prajandaha badhe kula wontenaken Sukahandra Bima. Oh, dipun wontenaken propiak-propiak dipun karo kawula ingkang sampun diramu. Oh, nggih, derek Gusti. Diajeng garwanipun Kakang lan sabuning para kadang putri ing ngarepipun Kakang aja nganti ndadekake wiraning pun Kakang uga ngisin-isinke pun Kakang lan kae kadang radel kae nganti lali pun Kakang jaluk pangapura ya Mbok ya. Dinamik iki sliraku bakal menehi Sukahandra Bima. Sabuning para kawula kang mapan endo. Ayo diajeng garwanipun dibadhekake ya ora kadang-kadang. Tekonono kuwi pandemen sing sisih pojok kuwi jaluk apa? Ayo. Aduh, ditekoki jaluk apa? Cek 100 juta Mas, nomor
Wasik.
Dok, aku mau kaya weruh sadulurku saka Sumberjo Sepuluh sing rawuh. Sinten Kang Mas? Mas dalam Setyo mau ning Bima. Iya. Nah, Mas Tio mau balik aku masuk. Oh, dari Kodor. Bener. Mas Eko mau lebih percaya. Cik. Gak setel.
Bella, gue nangkep.
diajeng garwanipun kakang. Bareng dawuh kula Kang. Sakising nggon ning sadunging para putri lan sadunging para kadang kadang. Duwenehi panglipur utawaning Sukohandra Wingna kadya asirat tempo seminggu. Kita nang Mardika kakang Narota. Nggih, sabda dalem. Nggih, Prabu. Inarep kula sampun ngendikan dumateng panjenengane. Mobilih kula badhe madharanti pidatos ingkang badhe kula critakaken dumateng sadaya para ayahanipun. Katuran dhateng Handika Yai Prabu ndhadharaken pidatosipun pasewaken para nayaka malih-malih raketeng rakyat tansah ngagung-ngagung jojone ing karya Yai Prabu semoga Kakang Narota sabda dalem. sakawit kula mohon ing asapun ahas ing asapi Roy Sanggar Pamujan tansaya dangu wonten ing Praja Ndaha tansaya surah napa panjenengan boten ngrasake Yai Prabu Airlangga Maring raketeng kematian badhe matur lepat nyuwun bumi samudra kakaksani menawi babagan karaharjan wonten ing bumi Daha ingkang inggih palenggan menika sawetawis karidho dening pamalaning jagat kathah para kawula ing saperangan negari Daha inggih Kadiriwaya sami nandhang araridu karana wontenipun pageblug Mayakara. Lajeng panjenengane sampun ngrasaken Tertentu ingkang rata ugi kraos ugi kula merapi piyambak Yai Prabu. Kakang Patih Dodal pancen wonten Daha punika kadya peteng gedhek lelewengan kadya mendhut ing mangsa saka wonten pageblug Mayangkara injing sakit sonten pecah injing sakit nanging kakang pageblug punika wijilipun saking tigelwit tanggih boten sanes wijil saking padepokan gila ateges Nyai Jawa Ngarang ingkang wonten jejoreng asma kula Sinun kabarma mujaten menawi babagan pageblug Mayakara ingkang jompok wonten ing negari Daha inggih negari Kadiriwaya leres menawi dados sabrawa duka Yai Prabu menawi to wonten saperangan karan tradisan wonten ing Walanda Dusun Girang menika dados punjering perkawis punjering pageblug malih-malih menika dipun yasaken ingkang dipun umbar kaliyan paguron ilmu peteng ingkang kasarira dening Nyai Jawa Ngarang inggih Nyai Nating Girang. Lajeng kersa paduka kados pundi Yai Prabu? Kakang Narota Sabda dalem. tansah kabebak jiwa raga kula ingat jiwa sampun ngendikan dening sabunging para kawula Nyai Jawa Ngarang tansah jejoreng asma kula ing
adikku. Ya Prabu. Boten. Panjenengan menika dipunjer dados Nalindra. Panjenengan menika dados kakayonaning praja wonten ing Dawa ingkang Diriwaya. Semoga panjenengan kula aturi dulu dados saking para nayomi ingkang sami derek nggih. Nanging boten parentah jiwara bapa kakang. Yai Prabu. Kula mesakake yen to sambunging para kawula nganti kabeset kuliting kedapun kula ingkang Nuwun sewu Yai Prabu kepareng Menapa panjenengan mabuk kula kene kula badhe ngandhap kahananing Nyai Calona. kula aturi sareh sawetawis Yai Prabu. Menawi babagan Nyai Nating Gira inggih Nyai Calona ingkang dados prahara wonten ing Laladan Kadiriwaya inggih negari Dawa. Musik panjenengan sedoyo Nalindra wonten pundi kawibawan panjenengan menawi panjenengan lampah piyambak wonten ing Laladan Gira apa saged para kadang-kadang para prajurit ingkang sampun kasarya dening Senopati Golang-Beling Praja menika sampun siaga ganti sawegori Nanging napa dhewekipun sabuk yen to panjenengan ing pelagan peperangan. Prajurit. Apa? Prajuritku. sekabeh para kawula sing ana ing jabaning sasana prajurit Desa piyambak ya kabeh. Desa Kakang Patih. Narasoma lan sabunging para prajurit. Narasoma lan sabunging para kadang. Dinamik iki ingsun bakal duka yaiku kuwi Kakang Narotama. Kakang Narotama sabdalan napa boten awrat yen to kula kedah duka panjenengane. sampun dados kewajiban kula. Sampun dadosaken jejiban kula ngiring sadurunge para kadang-kadang nayaka miwah para prajurit serta negari Dawa. Menika kula aturi dhateng panjenengan minggah wonten sanggar pamujan kemawon. Kawula suwun panjurung pangestu panjenengan Yai Prabu. Iya, Diajeng garwaning pun kakek Gegolo dening pun Kakang Narotama tumuju ing padepokan Gira. Ya, Kakang Narotama Sabdalan yen pun kados mekaten panjenengan siap-siapake tombak tameng waja kersanipun insapake yen to wonten pangamuking Nyai Calona panjenengan kedah siap-siapa sabunging para prajurit sawetawing hati sawegorgi dereki